โ
Oh ya. Sa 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 sa. Yo sa. Ayo aduh aduh ya. Ilah dalah. Padha klumpuk kene le. Iya, iya. Ha. Iya, iya. Iya, iya. Ha. Hey. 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 Hey, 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 ya, oh. Pun wayahe Pak Sri. Nggih. Nggih, pokoke kancane dhewe iki kon ngerti iki bocahe ya. Prayogi pun paringi ingkang klasik-klasik. Oh, klasik-klasik Jawa-Jawa Pak Sri. Jawa-Jawa. Oh, cocok karo hawane, Bu. Oh, silir. Silir. Adem ayem. Pokoke ora kempletek nih. Sok adane wuri nek ora dielingke ngeten iki sok karepe dhewe. Marake ning gone dhewe. Nggih, menika ugi karawuhan Mbak Sindenyan. Oh, bisa duet mungkin kita berdua. Indonesia niki iki hari ini. Monggo Duet sama Mbak Darsih monggo lagunya apa? Nek rene ya ngopo ya nek ora nyambut gawe kok ya. Ya nek iso ki digawe cara golek ringane ngono. Ya. Iya.
Nggih, monggo Mbak Ismi. Monggo dikasih nangis sak jroning atiku Ah, Dewi. ngoten niku cocok karo kahananku. Tapi cuma sebuah lagu loh Nggih, Pak. sebuah ini. lagu. Ayo kita duet sama Mbak Darsi. Monggo Mbak Darsi Ayo. kok. Harus mau. Nggih, nyuwun pangapunten adik-adik untuk wonten inggil panggung kasuwun mandam. Panggungnya jeblos sisih lor. Ayo yo. Monggo kata-kata panitia. Prayogi nyuwun panggung sisih lor kasuwun mandam. Nangis sak jroning atiku. Nalika sliramu sliramu ra krasa. Aku kudu sambat karo sapa. Tak suwon rino lan wangi. Oh kamu tegas pananggonmu bali bisa kumpul kaya duwe kuning. Tahun nojo
Oh, pokoknya Kanjeng Mami iki tukang ganti judul iki ya. Lah Iki mau piye? judulnya nangis sakjroning ati iki Mbak Bro, Dasir sing aku ra ya temu. kilang-kilang. Bingung iki. Ya sekarang sekarang. Lah ora nyanyi, artine ya. kenduran kok ya Boleh, diganti apa-apa jeneng boleh. ya. Go Mbak Darsi go. Yo, Ayo go Mbak Mbak. Darsi. Nyanyi. Wes pokoknya sak kenenge. Sak kecek. Sing penting nang kene nyambut gawe ngono. Iya, heeh. Oh, enggak. Boten. Ya, kali ini kita haturkan bersama Mbak Darsi. Pokoknya seniman digodhog wis ora rampuk ya Bu ya iki. Nggih. Arep jenenge tuwa. Lali ki nek liyane nek lagu aja nganti lali ya. Mas jan aku nyawangke pawange iki lho, Pak. Pawange napa Piye, sinten? Bu? Aku dadi pengen melu payah nek pawange kaya ngono. Oh. Pengen Europe. Ya nek semono kuwi nek payah ya dadak nganggo angkong kok ya. Nek junjung ora kuat iki. Monggo, Mbak Ismin dulu. Wes kodok. Iya, ayo Mbak Darsi. Mbak Darsi engko nusul. Oh, heeh iki ceritanya iki Jaya Endo. Jaya Indo. Oh, Jaya Indo. Kita kasih duet mungkin Pak Jumadi monggo. Wah, masa nek kene iki nek nguaske penyanyi lenang iki wis ora do telaten Oh iki, Bu. ngono, ayo karo Oh, Pak Sri Oh, nek kan tunggale ya. Ang bojo loro ya Oh, nek nek siji bojo Bekasi loro. siji kudu Pasti gelem. cocok nek bojo loro. heeh. Ora tek niki jane sing cocoke Pak. Yo, bojo loro yo yo. Sabri. Yo nek bojo loro. Iya. Ayo bojo loro. Bareng Mbak Darsi. Asyik, asyik. Abang biru lampune disco. Iya. Awak lemes duwe bojo loro. Ora ngapusi. Bojo sing enom njaluk disayang. Sajose. Sing tuwa terus wadah ditinggal. Sirahmu meterang bisa turun. Andong tresno uga andong wendu. Mikir butuhe, mikir belanjane, jur saiki entek pancane. Sing sedira golek. Pokoknya solusinya tetep enak iki, Bu. Sing sedina iki oke. Abang biru lampune disco. Mikir belanjane, jur saiki bingung tadine. Sing sedina kanggo ngomong sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya. Piye, Cok, kanca ngisor? Tarik sis. Yo. Bendene yo. Jandilan Karo nganggo Bali. bende ya, nek jandilan nganggo Pangapunten nyuwun pangapunten dumateng Mas Ogleng kasuwun tindak wonten sak inggil panggung. Sepinggang malih Mas Ogleng Kopeng kasuwun minggah wonten panggung sisih ler.
Bablas. Iya, ora apa-apa. Iki sing klirik gora aku. Kanggo sepo mongko sore mumpung gedhe rembulan mumpung jembar kalangane ya surao Lata. Motiar. Iya.
ya.